dan sudah kena karena teko taruh cek dan jadi surat teko di pengira mau ya Dani lah Laura iki kon pupuk mokat golek ikat mau tanene yang di gitu nah Bang leleno sih golek ikat mau kok ora antu mokat dandani sak wen-wen ora teko-teko TV pengira heeh dadi mata nang tang jadi nggon muka nilai ipokat iya pokat iki wingi tindak gaji lah sisa uwet iki jan gur gari iki tok nek gede-gede kan yo ngene lah ngene jajal parani ya yo Renang Bendera Repti Son Poka Maling Yang kecil Yang kankane Nantang Om Oke Mana Aisyah Mampat rapat tau ya ngabung nana selipek rui selipek loh ada dua kerak lem kayak hubungan yang dia wah bantu mengambil maling nggak ada yang dia teknik ngomong kayak malingan ya iya iya kalau yuk kenal yuk biasanya ngono kuwi iya banin jenis seger men ya ayo tempat pasah kami untuk teman-teman ini itu ayo isi jangan ses Tunggu yang kene mah ngopo. Yo tilak-tilak Tegal. Tegal. Tegale wong ditileki. Nek kaya apa ngarana to. Hei. Ya tak ada nih. Apa? Iya. Jadi apa? Penting arep ora kowe. Apa sih? Direne to kandang kok. Wegah aku nek anak-anak iki wegah ora anak-anak. Disalamin apa? Apa? Gila aku. Ini gitu lah. Kan dia lah. Ayo gitu. Manusia apa? Jenenge maling ki ora harus diae. Ayo. Endi? Ayo melu aku. Jangan krimnya. Nah,
Mewang sih aja. Melontong menyanti. Tunggu wes tak takatnya. Kok kate nanti? Oh, kayak cepet. Kayak asik. Wes ini kok. Lontong menyanti ngomong lontong. Nanti kan ngomong itu. Lagu iki ini iki adora tekan. Ya iki. Iki pokate. Oh iki pokate. Karena yang dina kira-kira yang patang bulu patang gitu. Ah iki lho, tong tuh kan. Udah. Iki ini tahun ini metu telung kintal bundul telung kintal bundul telung. Iki. Terus liane kan ngendi ya? Liane nang sakono. Sakono. Wah, sik. Cuk, iki piye to? Wah, saiki lho pokane. Jan mendo. Cuk, iki piye to? Wah, saiki lho pokane. Jan mendo. Yalah, kok kira dino. Situ niku. Ora. Yo, apaan nih? Ada. Pedok, rapi. Dia teko. Cuk, tak tangi yo sak tahun lho. Ayo. Ayo. Cucu ayo play. Cucu, harus kena cuk. Betul nonton Mas. Ontran-ontrannya lho. Wis gerar mangan pokatnya, malah kok diraup lho. Ora kok gawe. Iki sing nalang dibule. Betul Mas. Yalah, kowe iki dalanan aku iki. Teman kayak kita bicara kayak gitu teman kowe. Tenang kayak teman. Ya Allah, nek badut. Walah kan koncoku kabeh sih nasib e. Ya Allah, keteluru kabeh. Iki bondo siji mlebu karo kabeh. Aduh, aku piye sini aku toh lagi sik. Ya Allah, tulung ana. Ini aku ora kecekel, aku aman ra urusan iki koncoku. Diajak sama. Kamu karemu piye? Kamu Diajak mbambung aku. Bambung. Hanya lulusan pokatnya. Dan menambah stamina gitu. Wah.